Biyo ya kene ing kene ana rasa tresna kang nuwake loro jualan panalangsa angin kang mabur kekiteran ing dhuwur samudra sasetan toleren ngobahake banyu iwak padha benergah jumedul sak dhuwure ombak ilang swara muku antariksa prau-prau lelayangan ngoyak playuning angen-angen kanthi jala lan jaring saka sutra obor kantil lan lintang sambung sinambung ing wewangunan jagat tepake isih katon cetha ing tangan ya kene ing kene ana rasa lara cuwalan panalangsa umpama ing donya ora ana tembung dosa ora ana tembung nista ora ana tembung citra ora ana sing salah ing katresnan iki aku ora njaluk aku ora nembung akeh sing raati bedolan bebujuk diri nyatane mung kowe sing tansah ana ing wayanganku ngiteri setiku bareng lintang lan rembulan sing budal pamanglong srengenge wiwit nyambut gawe panas renget sumelet gugah nalar lan pikir yen ora ana dosa ora bakal ana neraka yen ora ana neraka ora bakal ana swarga yen ora ana swarga ora bakal ana rasa tresna yen ora ana tresna ora ana kowe Nimas katresnan iki ora bisa digoleki ora bisa diijoli digadekake apa maneh dituku sarana ubaling nafsu katresnan iki katresnanmu Nimas katresnan saka swarga kang kudu tak preksa lan tak jaga aja nganti nyimpang nyemplung neraka ya kene ing kene ana rasa cuwulan panalangsa nalika tak tulis gurit iki atiku lagi goreh mikirake urip sing aneh mecaking urip kanthi titi nanging kesandung ketatap ana ngatoning kelamaan sikilku kawe rendet ing lakuku dhewe dalan aspal dalan gronjal menggak-menggok munggah mudhun tak liwati aku ora ngerti kapan pebuntoning laku sanajan garis nasib ing manungsa bisa kaukur petunganing akal budi lamun wis tuwa wis ananing mati ananging biung misteri urip kang bisa ginerta dening sapa wae kalebu wong sing ngaku waskita yo kene ing kene ana rasa lara lan duwa sarta panalangsa anggratu sinambi dumangka ing dalan kang peteng kebak sandungan mecaki lurung kang dawa setangahing ora-ora sampe bumi kang kabidak kebak sinengker anggawa bondo basi
ya kene ing kene ana rasa lara, rasa culo lan panalongso. Sapa kang miwiti, sapa kang uri-uri, sapa kang nyirami yen Bisma wis munggah yuta ing palagan Kurusetra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.